wae tiba-tibake oleh HP anyar. Rezeki. Lah panggunge jeblok kaya sawah iki lho. Wong-wong gangsir meneh kabeh wedok-wedok. Kok nang tandur ning kene. Awas tiba. Aja ganggu cangkemmu kok aja ganggu ta. Ene wong telepon ambek gendaan kok ya. Gendaan. Aja melok-melok ta meneng kok ta lah. Wong tiboan kok gendaan. Halo. Halo. Ya. Ya, bisa bicara dengan salah sambung. Kok salah sambung ya apa sih? Iku lho, mbek pacarku iku lho. Apakah tidak salah sambung? Iya, apakah tidak salah sambung? Loh, Wah, sok sajoke tiba nang loro wong iso. Iya, halo. Terima kasih. Jangan khawatir. Besok ke hotel sama aku ya. Besok ke sama Lea sama aku. Ojo khawatir, sapiku manak papat. loh. Waran aja lali nggawa irek. Kok gak jawab, Sok? Jawaban apa? Kok ilang nomore? Kok ilang? Lah orang diuripi, bokong ngene lho Pak Gus, uripno. Ngene lho nguripno iku. Tul. Lah iki kodhe dibuka merek. Lho, tuwek dolanan HP gak entos. Rasa goblok kowe kok. Lho, kok iso Lah apa kok metu wong muda-muda Loh. iki? Waduh, keliru. Engko dhisik. Lho, alah, lho jengking. Loh. Ora Dhisik. aja. Iki lho, gak ono kok. rasa ndelodok. Wong tuwa disetelno ngene. Iki ngono bokat. Wah, tuwek-tuwek goblok. Bokep iku apa ya? Bokek iki kuwi bokep iku mau halet iku lho. Iki karo wong tuwa rek. Sok Diwuruhi sing apik. patenono sok. Aku wedi. Tutulen le, tutulen. Nek matene ngene. Aja le jengking. Kale yo. Nek matene ngene, dicetek sret, terus digeser. Sret. Lah. Kuwi gesok jolinan HP kowe. Tuwek kemenyek. Malah metu jaran. Loh. Iki jaran wedok ditupaki jaran lanang. Wis ano samene gedene. Iki Flora dan Fauna diganti maneh lho. Taman Safari ya. Ya Allah Gusti lho, ya iki. Nah, ya apa? Iki lho, ya. Ya apa? Ya lho. Oh, wong adus. Wong adus. Endi, Gus? Endi? Oh, wis mentas. Kok jenenge tangan goblok. Oke, lali aku lali. Lali. Rek, aku iki wis tuwek iki dolanan HP. Aku kepengin pacar-pacaran. Pacar-pacaran lo gak nyekel Nek pacaran-pacaran niku iso nang IG, Iya. iso nang TikTok. FB, iso nang TT. Aku gak ngerti ngono-ngono. Kon sing nyetelno iki ngomong sapa? Rasa ngono kok. Aduh. Duduk iku mang kecantol. Terus dirubah galih metu jaran. Waduh, ya iki rek, ya iki. Cuit. Inilah makanan rakyat. Loh, kok makanan rakyat? Wah. Sing enom-enom ae, sing tuwek. Gak wani sampe. Aku keri-keri gak apa-apa kok oleh akeh. Soale tanganku loro. Hai. Halo. Halo, Dik. Kamu tadi kesini sendirian? Saya juga sendirian. Nanti kita bersama-sama berdua ya? Oh iya. Nanti makan bersama dengan saya. Oh iya. Apa kok iya? Kok gak jawab ngono? Arek bisu arek ditakoni apane? Bisa ta? Takon apa? Paling gak mungkin gak iso. Iya, basa Jawa paling. Nuwun sewu, Mbak. Mbak Ewayu rek. Mbak, namine sinten, Mbak? Umure pinten, Mbak? Utange sampean pinten, Mbak? Lep, meneng ae. Meneng ae. Apa? Wong arek ayu ning ngene kok takoki utange pinten. Ah, mikir. Kabeh koyo aku. Sayang. S-A-S-A ayang, sayang. Nek bahasa Arabe sak petekasa ya kasroyang, sayang. Apa sak kasroyang iku?
Gak ono goblok. Alif teka A. Kak kasroku. Aku. Hak kasrohan. Kasrolet. Kon nek gak iso basa Arab ngomong. Aja ngawur ae. Lho. Tingkae. Ngene lho nek bahasa Arab iku. Apa? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lu. Innalillahi. Arek ayu ning ngene kok innalillahi ki. Bahasa Arab iku. Mikir, gak iso. Nek gak sing tuwek gak iso. Kena sing nom dhewe. Cilik balita, monggo. Wanto, Nggih. rasa, Nggih, Nak. galit, minggir. Tak gawekno adik. Apa mampu? Oleh kaya celeng. Wanto, rasa, galit. Tolong mobilku serbetono sekresik. Wala budal lu patrake lodro kae kok. Diomongno goblok. Iku rahasane dagelan. Napa arek wedok pencilaan gak ngarati jawab? Angel berarti. Angel. Pakailah bahasa yang indah. Bahasa yang santun. Oh, pakai polisi. Polisi kakimu. Lho sing bersajak ngene kok lho, Pak Dik. Polisi. Mbak. Iya. Iya. Dalemipun pundi? Aduh. Asmanipun sinten? Kula. Lah badhe tindak pundi? Ten mriki. Kalih sinten wae? Ya, Mbak. Numpak napa, Mbak? Mobil. Mangke wangsulipun kalih sinten, Mbak? Arek-arek. Cangkemmu cangkem bajingan kowe. Lah ya kok kene gak kluget-kluget lambene. Isini-sini lah. Isini-sino. Mbak, maaf. Memang teman-teman saya tidak pernah bersekolah. SD saja tidak lunas. Lulus. Tidak lunas. Ngomong ke pelicuk. Tidak lulus. CC dengan saya. Beda dengan saya kok CJ. Sekolah nang di wong iki rek. Beda dengan saya S3, Mbak. S3. S3. Lulu. S3 berarti ki dokter iku. S degan. Loh, S melon. S teler. terakhir es dawet. Kamu cantik sekali. Ada bahasa mengatakan, indahnya bulan tak seindah wajahmu. Cakep. Halusnya sutra tak sehalus kulitmu. Cakep. Hitamnya arang tak sehitam rambutmu. Jos. Kecutnya jeruk tak sekecut kelekmu. Kelek. Ngene lho. Kaya arek bisu. Arek bisu. Lo nganggo bahasa isyarat. Gak iso ngomong. Meneng wae tak gudhoy arek. Dek. Lek. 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 Dan Kon tak antem iki lho, so. kon Kon jeneng ganteng. Lapo rek wedok ambek mbok kocorok iki. aduh kok gak ngerti sampean niku lho. Dik. Ayo melok aku. Ngene iki lho. Mlaku-mlaku nang pasar. Engko tak tokokno ali-ali. Ali-ali. Rasaku tak kok kikuk-kikuk. Gak ali-ali. Sok kon niku ngene iki boleh aku malah grogi. Aduh. Ya apa rasane to? Ah, sudah. Biarlah cinta yang berlalu. Lagu ya. PP apa? Kau sangat sungguh mempesona. Kok mangono ya genmu. Alah boleh lali. PP apa? Apa? Kau sungguh menggoda. Ngomong Lagunya lagu apa? sing enak basa Cina. Hai. Mbak, Bu Aini. Ro artine Bu Aini. Aku cinta padamu.
Cui lanseng. Apa iku? Apa iku? Ah. Black. Lah iya. Leng Taiwong. Apa iku? WC. Aduh. Wes mari. Mas mari. Iso ngomong. Mas mari apa gorong? Ya Tutup sembah. no. Lho nek kono oke ya tak tutup. Iki tambah tuwek gak ngerti tuweke. Heh? Lho, Disawang wong sampeyan iki gak pantes. Lho, tok. Maca sagurunge jarak arek wedok nggodha arek wedok. Apa ngono iki gak garai mangkele atiku? Aduh. Heh? Pantes ra disawang wong sampeyan kae. Apa maneh akeh wong wedok akeh arek cilik-cilik? Heh? Iku padha karo ge contoh. Iya. Heh? Gak pantes ngono kuwi. Heh? Mangkel atiku, mangkel. Aduh. Oleh kates Thailand. Ya. Karepmu apa, Dek? Lho. Karepmu apa to? Kon kok tak sandal jeblok apa kok. Aja. Sandale sopo iku? Kok pokoke nemu. Ngesakno rek. Iki arek rada aju. Aja Apa? digawe ora anu embong. Eh. Ngesakno. Aduh. Kliru peno iku. Napa? Justru kesempatan. Saiki nang kene gak ono wong, wis ngene ae. Arek iki ketoke diatur angel. Ya, engko gocek ono. Arek iki tak perkosa. Macem-macem lambemu. Lho apa terusan? Macem-macem. Kon wani ta? Koncoe kate melok-melok. Wis cekelon. Tok. Cekelen toko mburi. Cekelen toko mburi. Cekelono. Aku dhisik. Oh, sampean gak mati kok. Enggak. Aku dhisik. Waduh. Aku sik. Aku dhisik. Aku dhisik ampe belajar. Siji tak kekno lha wong sakmono kae kok. Enak lho wong 4, 5. Yo. Gumendeng ae bapak iki. Aku jegul. Rasane. Kacau. Ringkisan. Iku lho, Pak Editnya. Nanti. Kami ada. Kamar karapan Jayanu. Aku iki digodhoni wong-wong nduk dalan iku mau. Digoro sapa? Digodho wonge iku mah pokoke elengku wonge blangkonan. Wonge blakonan. Yo, Pak. Sairo. Wonge ndek welek. Wonge ndek elek. Yo. Gedhe ndi kono karo aku? Gedene sih. Oh, gede kono, Pak. Gede kono. Iya. Kawane. Lho, piye sih? Lah piye? Emang ngono aku. Lah yo tak ewaki. Gede, wis gede sampean. Gedhe aku. Iya. Kono cilik. Kono cilik, Wonge blakonan. blangkonan. Bugalo. Budal sampean iku kok. Heh? Kok kon aku budal. Lho awakmu gak rono. Lho, dhisik kok. Oh, aja ngono tak dhisik. Aku dhisik. Oh. Goblok lho. Kok goblok ya? Goblok kono, aduh.
Amat malah katak. Sapa iki? Sapa iki? Tuwek-tuwek kurang ajar. Kon blakonan to? Nggih. Lah iya. Aduh gak loro. Gak loro. Gak lara? Gak loro. Kurang ajar. Gak loro. Gak lara? Gak loro. Kene yo. Ayo. Tak jotos pinggo. Ayo. Beda nek wong tengah dalan. Enek wong tuane seneng gak seneng dilamar. Kok dadan kon kok beda tengah dalan. Gak loro. Beda tengah dalan. Ayo. Kauman iki. Kon beda nek tengah dalan. Sini kon ya. Ayo. Apa ya, Pak? Apa? Apa ya? Sing kapok. Syukur. Syukur. Apa? Kowe karo tuweke blangko. Aman. Aman. Lho, jadi Ayo sakaremu ngajak model piye? Ayo. Kowe nek blakonan apa kok jaluk kene, Mang? Ayo. Ini kok bare mesti jeng. Ya wis apa? Wah, blakono. ayo mentok. Masalah gendut lek tuwek-tuwek kayane wong kayane gendut kandut wis gelendangan kelesetan go embong. Aku kate gak budal iki ya piye? Budal iki ya piye iki? Lah kon nduk kene iki melu lapo kon. Ya ngenteni wong Ngenteni wong lapo? kate kundangan, Cok. Kate kundangan. Mosok kundangan iki blangkonan yo gak pantes. Lho wong alat kundangan iku sak onoke duwe apa kok ya? Gak sepiro ngono. Lah ya Iki liwat ngarepe gendak aku. Liwat ngarepe gendak aku nek aku blangkonan nek ketok tuwek ya. Aku nyilih kopiku. kok ngawur ae. Aku cek ketok ganteng. Alah wis tuwek masih gak iso ganteng kon. Gendak aku cek seneng goblok. Gendak aku cek seneng. Engko nek mari kundangan tak olehno senengamu. Kon olehno apa aku? Gedang Ambon. Gedang Ambon. Sing gedene sak lengen-lengen. Oh, cocok iku seneng aku. Entek situ tek glepak. Saking enake gedang. Saking warke. Wah, lek ngono mbok maneh, lek ngono. Tolong ijol. Engko nek ana wong rene. Heeh. Nek ana wong rene ya. Heeh. Ketengah gedang. Ngene. Lungguh sithik ndek ya. Pundi gedange, Bapak? Oh, berarti lek ana wong rene iku sing mbok kongkon ngeterno gedang. Aku sing ngongkon. Oh iya. Pundi gedange, Bapak? Pundi gedange, Bapak? Langsung semaput kon. Lah lapo? Kewaraken gedang. Aduh, nak muga-muga padang lakumu jembar. Enggak. Tak donakno seneng atimu. Dongamu gak enak Nek ngono. ana wong blangkonan. Ngendek pundi gedange, Bapak? Berarti lek wong teko pundi gedange, Bapak? Sip. Kan kritik ora
kurang ajar. Kalau kundangan aku oleh gedang. Kok gak enak hatiku rek. Kenduti maya apa jarine arek. Pundi gedange, Bapak? Aduh. Aduh. Maria set dina ping 7. Aku gak pangling. Mangen Dek, saiki petit. Tetep kon goblakon. Goblakon. Wah. Aduh. Iki kaitane ya apa sih iki kaitane iki lho. Sampeyan madosi sinten Pak Dik? Aku golek wong blakonan. Sampeyan madosi wong blakonan. Blakonan. Ayo. Wong blakonan. Wong blakonan iki. Mana aku dhewe ku gak pangling. Ayo. Ngajak pangling. Woi. Wong blakonan. Iki makhluk kaitane ya apa cari gedang sak lengen-lengen dasku kopyor. Ben kurang ajar arek kok. Aku mang wis gak enak lho atiku teratap-teratap kok. Dadak nyatane iya. Lah, ayo kate nanti kon ayo. Kate nanti. Dolen mok Gus Gerang kok dolan-dolen. Kan lah apa nang kene? Lho, aku nyegat wong. Kebeneran petuk awakmu. Begal kon katene ya. Begal matakmu kuno. ah. Lah lah apa kon nang kene? Ngene lho, So. Oh. Mapan kebeneran kepethuk awakmu ning kene. Hmm. Awakmu atik gawe kopi ya, Dik. Iya. Aku kate kundangan. Eh? Kate kundangan, kenduran lho kenduren. Duren. Hmm. Kok mare-mare nopo cok kon kunduran-kunduran Lho, ae. oleh undangan iki lho, diundang tanggaku slametan. Kon arep-arep berkat ae kon. Tak kandhani. Apa? Umpama wong kenduran lek gawe blakon lak gak pantes jaman Gak saiki. pantes. Sing pantes gawe Nggawe kopiah. lah mapan kebenaran awakmu kopian. Iya iya. Kopiamu tak silihe, lah kon ku gawen. Kopiah. Aku tak budal kundangan, Dik. Iya. Engko berkate ku wak petik pupune sak mene-mene lho. Temen aku niku. Lho iya, kon seneng mlek wak petik. Aku olehno rek. Aja kuwatir. Doyan aku ya Ha, brutu. brutu. Brutu iku cilik. Gak ono balunge. Gak enak lek brutu kon tak olehno. Lah kon gak gelem ya wis aku. Le. Gak apa wong brutu tak imbu pupu sak mene-mene. Temen aku niku. Kon mari mangan pupune petik iku sok kelenger kon tak kandhani. Mbok saking gedene. Saking enake, saking gedene so. Temen ya. Lho iya. Ku nang bejuk kon iki. Lah. Iling-ilingen ya. Iya iya iya. Pupune petik sak mene-mene iki. Pangan ceket surat glendang, cep glendang. Saking gedene kuwi. Saking gedene. Cocok tok. Ya. Nah, tunggu sak iso-isomu, Dik. Apa? Kalau pamit wong tuamu mbek menawa kon seger waras ya. Si. Masuk. Padha-padha kancane iki dungane lah gak apa-apa sih, So. Iya tapi kok sia-sia sih. Ora apa-apa, tak dungane kon iki slamet. Ya, Ngono ya. Tapi sak mene-mene. tak mene-mene. Ate gak moleno awas kok. Dadi ya saya. Waduh, sekali cok. Maksudnya iki embong kok gak ono motor liwat ning dino. Wis ngono ae lho kok ate. Hati-hati jane wong kate bongko hati-hati. Apik langkon iki. Kawin lu datang. Ono enggal gumur. Apa iki rek? Koyok dalang aku ning ngene rek. Aduh.
Wong gendeng ta ya apa? Sampeyan niku lha apa, Pak De? Oh, blakonan? Hah? Blakonan? Blangkonan. Lah, Iki karepe ya apa sih rek iki rek? mangklambine putih nek nylerete. Celonane putih saking jati ireng klambi lore berarti ya iki. Wong ngali aja dirake pitu aku ora paham. Gak mlayu wedi aku engko rek. Ayo. Loh, salah. Ayo. Eh, Wong blakonan. usume wong kalah togel ya iki wong gendeng ya iki. Ana wong kepengin dadi dalang adono sok dikepruki sempel ya apa? Ucap mah ngomong ya apa sih rek? Jarene oleh petik sak lengen-lengen. Kok malah digeyepuki wong maksudnya apa iku mah kok ngepuki iki wong iku mang ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Tepangaken kula Kiai saat adzan maghrib badhe budal pengajian. Kon kok kaya Apa kok mriki? iso kaya sapi poan kon isoan. Pakate nandi kon iku? Jam terbangku iku tinggi. Kok durung ro aku iki Kiai saat sing terkenal lho YouTube. Sing iso nyanyi lirikan matamu. Terkenal aku. Yai Saat. Kon kate nang ndi? Kon niku gak ngerti kate mimpin apa ku jenenge arek-arek ngaji yasinan iki lho. Yasinan. Mm-mm. Kon niku yasinan tak kate manase gaji kon niku. Ya campur manasik, polo kene kan kepengin ditakdowani supaya manasik haji niku lancar. Nyeluk Kiai saat adzan maghrib. Nang kono ono slametan. Selametan. Kok slametan kok macak ngene? Lah maca apa lho? Lah kok nek dipikir kaya wong kate manase gaji, potonganmu gak pantes. Aduh, tok kok kaya becik To matamu. kok macak ngene iki yo. Saat gak ngono carane. Lah ya apa lho? Kene iki wong Jawa. Aja sembrono lho. Lho, Kiai saat kita kenal. Iya ya. Lho Metro TV, lho JTV. Lah iya. Nang Cinandang kene iki nek genduren gak oleh gawe kopiah. Berarti kopian ngene iki gak oleh. Gak oleh. Kayak itu sangu lah. Lho nang kene iki nek gelem genduren, slametan, gawe blangkon, gak trimo oleh berkat. Mulai kon disangoni wong siji oleh 1 juta. Lho, kopiah iki identik ambek baju takwa lho. Kon tak omongin nek nang kono-kono ancen ngono, nek nang kene gak. Justru nang kene kon gawe blangkon, gak trimo oleh berkat, oleh bancaan, oleh berkat, oleh dhuwit ya oleh. Berarti cangkep disungkem aku berarti. Lho kandhani kok. Kejawen berarti. Kejawen, kon diarani wong tuwek. Urup blangkonmu. Temenan. Urup. Yo, iki. Wis tak kon nek oleh iki jok kuwatir. Ambune kok pengu. Mari duyui kucing mang. Kamu gak sido wis. Gak apa-apa. Kon kepengin oleh dhuwit ta gak? Loh, pantes kok. Ya Allah. Usuran kali ombo. Wali. Gak enak perasaanku mau wis. Lho, kene kon tak omongi. Wong nek kate rezeki iku atine deg-deg. Aku kan mau teratapan. Blangkon elek urup kopi api kok gak mungkin. Loh, raimu mek bojo iki ngumpul. Raimu sing pisan mek bojo iki ngumpul. Ale. Aku ngomong temenan. Aku yo kate budal. Aku kok njokok blangkon liyane. Kon kan wis nduk kene. Timbangane kon balik njokok blangkon maneh iki gawien. Omamu lak sidek. Iya. Berarti iki sing gak ono. Wis tak jamin kon kok nang kono iku oleh asan, oleh berkat, oleh dhuwit. Jos pokoke. Miring lho blangkon. Ini lho gawene. Blok. Nah, Ganteng aku ya? iya. Wis tak kon teko kono langsung disalimi wong diambungi tanganmu kok. Koyo habaib.
Pokoke kon kok ngono, ya. Ya. Ora rono. Aja kuwatir. Kak, kon ketokane raimu abang ketara bojo kon. Enggak usah lah. Raimu kok ngumpul. Enggak percaya aku. Kak, kok perasaanku gak enak, Di? Duh, nek pokoke aku salah, ampun nang omah krayono aku. Berarti iki aku iki kok nang kono disungkem. Ditambahi amplope. Dituwekno. Dituwekno. Iya. Iya. Ambek Pak Lurah ya ditambahi iki. Iya ya wis lah, pokoke ana berkat akeh, duwe akeh, gembuk-gembuk. Gak enak gembuk. Maksudnya hatimu kok iso sabar. Oh, gembuke atimu Ya. padha karo sabar. Iya. Berkate ditambahi loro. Tambahi loro. Wis nang kene. Luwung. Ketara, kate melok kenduren. Lho, Wali. Lah apa sampe nori-nori mau nolong gepuk? Hei. Kok iki kurang ajare kon? Yo ngakir. Aku ku diajeni wong sakmene akeh. Suwe-suwe aku ki kopior. Rumah Malia sedina pitu. Mlebu lengesan. Tetep aku jero ana blangkonan. Lho anjane aku kate nekani pengajian Awakmu iya. Lek ngajeng. penuh tuwek mek iso tak ajeni. Aku diajeni wong sakmene akeh ulama besar. Aku ora ngajeni awakmu maneni kesalamu. Lah apa? Masih kon Malia sedina pitu wetengmu gedhe kamu muncul lorek kami kerti aku gak balik. Kon lah blangkonan. Lakonan temen zaman. Ya. Wah, goblok. Ayo. Kate melayu nang bangkon iki. Gendeng. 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 Oh. Bener atiku teratapan. Pancen iki blangkon iki sumber blangkon iki ya sumber malapetaka. Tak gebukane nang kene. Kopior. Pengajian. Gak jelas blangkon opo iki. Korban. Hales gendang. Dap. Loh. Sampe rene, Dik. Ana gedang ijo sak lengen-lengen. Mek kurang gedang iki ana pohong gendruwo. Jangi, Bapak. Sampeyan rene. Ajur kon. Sampeyan ana pengumuman Pak Lurah kene iki ana kendurenan kate budal haji. Syaraté kudu ageman Jawa. Nah, sampeyan yo gak pantes ageman lore. Sorjan kok gawe koplok kaya ngono, gawe blangkon. Nek gawe blangkon, Entuk berkat dobel. sewenenge ra. Ya, iki lho. Iki gawe Mose mok. gak cocok penampilanmu iku lho mosok sorjan gawe koplok kaya areno. Sing bener, Blangkon nek mari blangkon. entuk berkat dobel. Oleh duit. Oleh dhuwit 50. Alhamdulillah. Blangkone Iya. tapi nek Pundi iki lho. Sampe gak usah takon gedang, dikeki gedang sak wite. ora dolan. Apel. Ora sedian apa. Jeruk. Kelompok.
tambahi 100. Masih mbok tambahi 1 miliar ya, Mok. Lho, gawe cak. Aku wis wareg gedang dan Lho, kok iso wareg iki lho? perowok. Kon nang Pak Lurah ana bancaan manasik haji. Ya terus. Syaratnya nggih balangkon. Kopiahmu tak gawe nih. Sik kudu sik ta lah. Syaratnya ya apa? Gawe belangkon. Oleh apa? Oleh berkat PTE sak pupu-pupu. Pupune sak pitik-pitik. Wale. Aku wis golek pitik dhewe balekan. Wedhus. Aku lu wis golek wedhus. Kambing guling, guling kambing. Barekno darah tinggi. Raimu kaya tutupe paneli. Curup. Mo, Tak tambah 100. mo, Api iki lho. mo kok. Cak. Gelem mo. Ora mo iki kok semua kok. Sak prokan langsung gede, Bang. Lho, entuk sepeda motor, Prok. Sepeda motore wis rusak. Dek. Ta. Apa? Entuk sepeda motor nyio kon. Entuk sepeda motor nyio. Tek. Teko Pak Lurah. Pokok angger gelem gawe blangkon. Aku karuan mlaku. Entuk Tosa. Tosa. Tosa? Wes wani gendong-gendongan Aja gelem so. Kopiahmu tak urupane kene iki lho. Aja gelem so. Iki blangkon teko Segara Kidul lho iki. Pundi gedange, Bapak? Pundi gedange, Bapak? Pundi gedange, Bapak? Lah iki opo lho? Seper. Oblak kolon. Apa? Seper. Kurang mantap. Aku kopior. Tak mantap iki sore aku ya kopior. Ayo. Oblak kolon. Cek rasane. Ayo, rasane kok. Ayo. Ora tak tutuk. Pegel. Ngapa sampean golek rung blangkonan? Lah aku dudure anakku ya. Lah karepe anakku. Sampai niku kliru, Karepe Pak. anakku tak ngono. Piye? Sampai niku mang iki mang kliru. Lirune? Aja dicekek goblok kon. Kliru, Pak. Bener aku ngomong wong blakonan. Tapi ku kliru asline ku areke udeng-udengan. Udengan, Pak. Udengan yo blangkon. Udengan. Udeng-udengan, Pak. Ajar, Bos. Ajar. Suwen. Aku brewodan, Pak. Pukul Aku aja dikepung kok aku tipes. awakmu iki butuhe ya. Ya lek arek udengan ta blangkonan. Tapi abang. Tapi abang. Iya, Pak. Nek petok ungu. Sampai tak gawe wadal. Kok gawe wadah? Iya. Gelem oleh. Kon iki karepmu piye, Jen? Karepmu piye? Karo sampean maca opo? Maca opo? Orang menungso. Meger.